Piye kabarmu? Pangestunipun baik-baik saja. Panjenengan pripun? Sehat. Ya lo golek ini kan ya lo. Oh, Mbak Niken. Iya, Dek. Oh, gede aku. Kok iso Dhuwur gede? aku. Mang jelasnya ta biar. Coba jejera. Kula kalih Niken jejer. Dhuwur aku. Iya. Seto kan nek menurutmu ngono kok iso kowe nyeluk aku Dek, aku iki kelas piro? TK aja. Ngawur. Aku lagi daftar PAUD sesuk. Lah kok wis kates omongane? Kok bangetan lah yo mulane cerdas. Kowe jejer Eka ngene kaya nggo termos. Nah aku karo Niken kaya nggo tremos. Lah nek Niken jejer jenengan, ayo Ken Coba jejera kan. Lah dalah wis. Niken. Heeh. Kaya arep nyuntekke mbae. Alhamdulillah wis icip-icip Mas Gareng beksa. Nih aku yo ngelingke lho Mas Gareng, ngisor iki kali, hati-hati. Aja gojek lho. Ora gojek tenan, mbok yakin, Pon. Ye, tenan iku. Aku ora iso nglangi lho. Panjenengan nek ora iso renang niku gampang, nek wedi kelem niku gampang. Ngapa? Engko nek nyemplung kali pun mang meneng mawon. Wis to, meneng engko sak jam engko suwe-suwe ngambang dhewe. Kowe modar. Ya ora iso ambekan. Nek ngene lho, apapun yang terjadi kita profesional, apapun harus kita lakukan. Nggih, aku nek ngene iki dadi kelingan nalika ning Jombang biyen. Piye Mas? Sampean kelingan Oh, ora? nggih. Ya ning guru kali ngene iki ta. Heeh. Nggih ta. Lah wancine Sinoman arep ngladekke daharan kepleset nyemplung kali. Kerupuk ki sak bali soh keli tekan. Dadi yogane ora mangan sisan. Nggih. Nah ya alhamdulillah. Iki betek-beteke Mas Riki sak keluarga niku kepengin gawe senenge wong akeh lan mung kepengin didongake wong akeh. Paling sampean niku jaluki Sherlock kowe angel mung kei alamat li goleki mumet. Lah ning apa to? Goleki Desa Duyung Kecamatan Gereh iki. Gereh. Kowe iki ora ngerti sejarah. Sejarah piye to? Biyen iki kene iki iwak duyung karo penduduk kene digawe Gereh. Ngalah, mosok iya. Lho kira-kira iki. Kene iki guyung ora duyung. Oh, guyung to? Guyung. Kene iki alhamdulillah saged sowan mriki. Tomo Nggih. kangen dangu mboten sowan teng tlatah Ngawi. Saestu. Wah, jan ngopo lali apa piye Niki kula ya disusul kalih pepundhen kula Pak Mas Gareng. Sapa? Demangi Jambangan. Nggih. Nggih, Pak Demang Jambangan. Iki ya suwe ora tau ketemu. Nggih, matur nuwun. Wis kesra nunggoni. Nggih. Nggih, kalian kula nata klawang dumateng Pak Lurah Ikan. Pak Lurah kok ikan? Jenenge Pak Lurah Mino. Mino ki yen Jawa yen Indonesia ikan. Oh iya ya, iwak Mino ya. Heeh. Nggih. Lah nek enek jeneng asmane Samino berarti sak ikan. Sak ikan. Ya. Kok sak ikan. Terus Nggih niki kula nuwun Pak Lurah, Pak Kades, kula nderek pados rejeki wonten mriki. nggih, mergo nek ora ana idi palilah saka Pak Kades mokal awake dhewe iso sowan rene. Nggih niki ngarep ditimbali Pak Edi Purnomo. Wah Nggih. guyung ki nyenengke yen di Anu nyenengkene apa? yen di kei tontonan iki kok nonton wayang pinarak lenggah iki yo ning kene iki. Lah nggih. Pirsanono iki Mas. Mampir sane sing pager-pager iki lho Mas. Kuwi lho tengen. Lah, kuwi kaya ndelok boyo. Kaya Mas Gareng kok diuncali apa ora dikek dipangan ya. Boyo gone ning dhuwur. Aku Nggih, wong piyai semene akeh gek piyai budaya kabeh. mesake iki kae lho, piyai loro izin-izin apa, Pak? Iya. Ya izin panjenengan kuwi kok ya. Nggih.
Nggih, arep ndongake apa romantene Mas Gareng? Ngeten niki kula cekak aos mawon. Niki ujupe napa? Ngunduh mantu. Lah jenengan ngerti tegese ngunduh. Apakah arti dari ngunduh? Niki cara bodhon leh kula nerjemahke. Persuku kata apa per huruf? Persuku kata. Ngunduh, Ngono ngundang tangga teparo handetolan keluarga. Nggih. Terus duh. Duh kuwi saka tembung duduhke. Iki lho mantuku. Dadi upama Mbak Nata ki sare ana dalem kene tangga-tangga wis ora nek sing curiga kuwi sapa. Ngerti mergo kuwi mantune. Nah, lah gadeng niki manten anyar Mas Riki kali Mbak Nata nggih ajeng kula sangoni miturut agama kula lan miturut hukum. Pengalaman panjenengan. Ah, rumah tangga kula. Nggih, sangune apa Mas Gareng? Niki sakniki lak pun keluarga. Nggih. Jadi niki sinten mawon sing pun gadah keluarga kudu ngerti tegese keluarga. Apakah arti dari keluarga? Ke niku keadaan apapun harus selalu bersama-sama baik suka maupun duka. Dadi rekoso ya dilakoni bareng kok ngunduh kabecikane ya barengan. Leres. Terus Lupakan egoisme masing-masing. ora etuk menang-menangan. Niku sing baku. Terus Ar. Oh, Arahnya harus selalu hal-hal yang positif. Leres. Terus Iki gagasan harus sesuai dengan situasi dan kondisi. kondisi keluarga kono Ora- aja nganti gegeden piyak kurang sagah. Bakale keluarga ambro. Leres. Dene rumah tangga. Rumah tangga karepe pripun? Itu ruang untuk beribadah. Ruang untuk beribadah mergo wiwit ijab nganti dadi manten Nggih. niku wis ibadah. Niku maha besar nilai ibadahnya. Nggih. Terus rumah Tanggung jawabnya dunia sampai akhirat. leres. Terus Garislah yang lurus menuju keluarga yang sakinah mawadah warohmah. Amin. Kula ngandani iso Nek lakoni ora iso. ning ora apa-apa, sakwise ngono panjenengan ya wis entuk pahala. Ya, Gitu. amin, amin. Mergo panjenengan wis ngelingke. Mula saiki ora ana tembung kok nuturi iki ora ana. Nggih. Ora ana, yang ada itu saling mengingatkan. Mergo sing jeneng apes murka lali luput kuwi ora mung dununge ora mung ning cah enom wae. Nggih, tur kula Gitu. ngomong ngeten niku nggih, ora mung teori tok iso kula praktekke bahwa alhamdulillah kula sampun 30 tahun lebih berumah tangga. Alhamdulillah. Ora ana critane gareng selingkuh, gareng duwe demenan, kowe tau krungu? Ora eneng saking tertipe. Ora ya saking primpene. Ya ora ya. Mafia oleh. Iya. Nggih, ning pripun Mas Gareng? Niki kula ajeng nerjemahke guyung, Mas. Nah, iki ayo saiki panggonane genti. Guyung, kuwi per huruf apa per suku kata? Huruf. Per huruf. Ayo, guyung. G. Gayeng regeng anggonipun Pak Edi dalah Bu Atin ingkang kagungan kersa. Terus U. Ujubipun ngunduh mantu. Terus Y. Yen sing kakung asmane Mas Rizky, Riki. sing putri Mbak Nata. Nggih, terus U. Iki undangan lan para tamu dihibur hiburan wayang kulit. Terus G. N. O N. Arep blusuke wong iki. Iya, bae kelingan. Wah, N. dalang kok buta urung. N apa N? N naminipun dalang Ki Bayu Haji. Terus terakhir G. Gareng Semarang inggih dipun undang. Nah, Jadi kuwi paket komplit kuwi karo aku. iya. Kowe ora sida, aku ora sida. Aku ora sida, kowe sida. Iya. Ya nek iki ya sida kabeh. Oh. Ya paket to genawi sak paket. Aku ki bayi sampean ari-ari iki wis sak paket. Iya. Mah. Lho, Kowe kok bayi mau ya? aku ari-ari godres getih. Iya. Oh, jeneng. Mula bakune niki yo lek-lekan wonten dalem mriki. Niki tasakuran karo tirakatan. Nek sing putri kuwi Mas, Nggih. niku dalem iki ora adoh saka omahku kono. Oh, pundi tlatah pundi? Solo Baru Sukarjo. Oh, saka kutha nyanyi dhewe to. Kok iso nyanyi dhewe Omahmu ndi? Solo. Lah Solo ki nyanyi dhewe yen loro duet, telu trio.
Oh ya aja dibasake ngono ya bingung nek Kowe dibasake kurang ngono. piknik Solo, terus Kabupaten Paving, Paving ora enek Karanganyar. Karang ki apa? Watu. Anyar ki wis ngarani. Heeh. Watu sing anyar ki apa? Paving. Nek ya ora enek delok ning peta lho. Enek ra Kabupaten Paving ngono ora enek. Sesuk tak gaweke. Alah. Oh iya ora apa-apa nggo tinggalan. Nggih digaweke. Aja to. Apa kuwi? Lho mbok menawa ning sejarahe iki sing biyen sing gawe Mas Gareng ngono. Ayo. Ah wis ora dicatet ra paten. Ya ya aja nesu. Mas Gareng. Nun. Ayo niki gandeng ujupe mantenan ta. Nggih. Kula tak nyuwun tulung panjenengan bawani sik. Mengke dandang gula sida asih, mengko langgame setya tuhu. Bawa panjenengan sing tak aturi, engko langgame aku njuk tulung karo adikku wedok Niken Salindri. Nggih. Oh nggih. Nduk Niken, mang mriki nduk, kene nyedaki Mbah Kakung kene. Mbak, Nggih. kok Ngapa, Mas? tembungmu lho nyedaki Mbah Kakung lho. Mbok ya sing raru, Pak apa Pak D apa Pak Le? Jebul kae sing tak anti-anti wis teko mrene. Wis rada suwe babar pisan ora kabare. Sajake rada Selamat malam, Nduk Cahayu. Selamat malam Mas Bayu. Ya, bocah kok saya suwe saya mempur, saya ayu, saya ayu. Wah, Jan, muga-muga aweta sehat ya, Amin, Nduk. pangestune. Aweta laris. Amin. Kuwato dadi wong sing kondang. Nggih. Amin. Nyontoh kaya mbahmu mburi niku. Nggih, amin. Niku wiwit enom, Mas Gareng niku wiwit enom nganti saiki lho. Apa jenenge niku arum mangambar. Kaya kaya Mas Gareng niku. Sok Nggih. bakale di air keras, ya ta? Ora. Rumah samu aku Iwan Purba apa kuwi? Mboten ben ora ilang lho. Emang leres Mbah Gareng niku saged dadi contoh. Nggih, heeh. Lek pengen viral niku memang gampang sekali, Ya. mudah sekali untuk viral. Betul. Tapi untuk mempertahankan sebuah nama yang sulit sekali. Lah, perlu nonyo Mas Gareng. Anu Iya. nyonto. Nggih, Niku- bar niki kula nonyone. Nggih, nyonto. Dalange anggar duwite wis entek iki lambene omonge kleru ae. Ora nyonto Mas Oh, Gareng. ngomong tua kok. Aku ki gumun karo bocah saiki iki penyanyi-penyanyi saiki iki lho. Ngapa ta? Gawe klambine kok ora padha ki. Ora padha piye? Sing kene iki blirit iki kok suwek-suwek bogo ngapa? Inilah yang dinamakan kreasi. Apa? Kreasi. Kreasi. Iya, harus ada perbedaannya. Oh, kreasi. ya? Heeh, lek kongko kaya mbak-mbake sing kae engko dikira gak ngerti bapak-bapak ibu-ibu iki kan salindri benene perbedaane ngono lho, Pak. Sesuk mbahmu wedok ya takon nganggo klambi kreasi. Heeh, sesuk mbak wedok disuwek-suwek. Klambine. Ra itu Lho, klambine disuwek-suwek. ana bojoku disuwek-suwek. Bojoku ki masih saya pakai. Oh iya. Iya. Suwek-suwek. Kan bahas klambi to, Pak. Klambi. Ora iso negatif kok, Nduk. Ya, sesuk Mbah Mbak Putri. Mbah Ti dikei anu selambu kenene klambi. Loh, apik kuwi anget kayak selambu. Kei selambu. Rumah terus- kamu bojoku ki nyamuk kowe. Oh, Ya, selabu. Kreasi kok. Kreasi nek ora selabu. Yo. Saiki kebayak ki warna-warna potongane Mas Gareng. Ah, Kebayak klasik ya iya. kaya ibu-ibu, Iya. kebayak modern kaya Nduk Niken. Iya. Arep po modern ning ora ninggal karo budayane, ora ninggal karo kebayak. Betul, Hebat. Ini semi modern, Mas. Nggih. Ini ada versi
dikasih kutu barunya. Ini kan kutu Nggih. baru, tapi Nggih. dikasih kayak gini Beres. sedikit Loh, ya. nganggo swiwi kuwi. Sesuk bojoku ya tak kei semi kok. Heeh, sesuk kei Apa? kutu, kei kutu. Kei kutu baru. Kutu baru kok kutu Ya. semifinal kok. Iya. Ah, Nggih. saya aku Nggih. kangen karo iki anak wedok iki. Piye nduk iki mau teko jam pira? Putu. Iya ya, kok ndak ketok tuwek ngono. Putu. Ya emang putu. Putu wedok. Iya, putu. Teko jam pira? Kula wau dugi jam 9. Tekan kene. Nggih, jam 9. Rias saking Kediri. Ora mampir hotel sih. Tidak ada hotel. Lho biasanya penyanyi kan dadane Kalau saya itu tidak perlu hotel, yang penting ada transitnya yang nyaman sudah, dan enek gentengnya yang penting wis aman gue. Ora Oke. perlu neng kowe hotel-hotel. kowe arep dadan kok arep ngeyuk. Ya kan yang penting nyaman, Pak De. Tidak perlu hotel-hotel, nanti dikira orang sombong. Tidak usah mengada-ada kalau memanggil kamu. Nggih, Ya. heeh. Ora perlu angel-angel nduk niki Tidak wong perlu fasilitas mewah, yang Padha penting ngelmune padha nyaman. aku. Aku Pripun, sampeyan aku pripun? lah ya saanane to. Oh nggih, anane apa digawa? Saanane. Karo nek aku malih. Ora. Pokok apa-apa kleru piye to? Saanane iki ya. Negatif thinking. Lah ya enek darane kuwi ya dicipi, ora aba werna-werna ngono lho. Ngomong karo aku ngati-ati Mas, ngisor kali iki. Iki ngisor kali tenan to, Pak De? Tenan. Neng aman ya. Eh. Loh, aman. Ora ya? sasake. Aman loh. Neng ngisor ki mau tas di foto loh, Mas. Heeh, Lah nggih. kok prank to, Mas? Iya. Bikin nyonggo. Oh, lho mung loro lho, Reng. Ora aku numpak kotak kene, Mas. Dadi numpak blok wae numpak perahu. Iya. Iya. Aja sembrono. Oh. Ora apa-apa, engko lek kenter ya kenter bareng sak rombongan ngono lho kok ya dipikir ngono. Iya ya nanti ning dhuwur ya ning Apa isor. dibanget wong iki lho banyune surut. Kaya budas lho. Tapi iki istimewa bocah iki. Pripun? Ora mung kemasan ning keahliane ya patut dinilai. Ya, ora mung kuantitasé ning kualitasé ya hebat. Ning sakniki sampean nang bawa sik Mas Garek. Bawa sik dandang gula sidowasih Lah iki ngenekane lho apa? langgame. Nyepelekne ngenean. Lah, ya wis ngonoan. Loh, ya padha wae no. Oh, ayo saiki gandrung. Perkara umur jangan menjadi masalah. Saiki anu karon sik dianggep niki sak umuran. Saiki wong tuwa mau ya akeh. Ayo, ayo. Akhir. Ayo. Pamintaku. Nah, gandrungan niken. Ayo. Alah, malah kayak wong tipes. Sing gagah perkosa sing. Kaya mantene Dedek perkasa kok perkosa. Oh. Iki ya kleru meneh. Kaya gagah. mantene lanang iki lho sing gagah lho. Ndi mantene lanang, Mas? Lha kok Mas Riki ning kono kene. Di ya. Ijin Ayo. Pak. Pamintaku Nimasi doase. Sing digandrung. Ngono kuwi. Lah, mripate ra patek ketok bae. Wong nek digandrung ning kono kok kliwat iki ngopo? Sosoke ning kene kok iso ning kono bareng ki Iya ayu. Ya wis karo kuwi ae, karo kuwi ae. Kan. Apa? Aku ya ora paten karo wong tua. Kan. Ojo kan. Ben, wis ben. Kok etok niken sik ra trimo iki piye to? Niken kabiye. Oh, kambiye kaya wong India kambiye. Lek gila Oh. karo aku ki ora iso ngono kuwi, Pak De. Kambiye barang. Yo sorry. Kuwi wong Jawa Barat tok kandiek. Kabiye yo. Ayo. Atut runtut tansah reruntungan. Nganggo jegok barang apa? Jehe mok jegok. Oh. Ing sarina sawah ngene. Ngomong ngene iki wis penak-penak ta, Mbah. Ah. Terus
moro-moro aduh njewegur plus terus moro hilang piye. Kok aja dedeni wong tuwa. Aku mancing. Kowe biur kowe apa? Mancing no. Aku dodok. Aku bagian iup. Iya. Mas Gareng, Nun. niki saking Mas Anggun, Mbah Surip, terus Mas Agung Bakar. Nggih. Niki itu saweran 300. Alhamdulillah. Iki kagem sinten Wong Mas? rezeki iki tibone ora ana sing Niku dinggo sing nembang langgam Setya Tuhu. Oh, berarti kula nggih matur sembah nuwun Mas Bayu. Ora dinggo sing bawa. Kagem sinten mau? Nggo Saking sing sinten nembang, nggo sing nembang saking Mas niki Mas Agung, Mas. Oh, nggih Mas matur sembah nuwun Anggun. sanget. Nggih. sok meneh iki yen Alhamdulillah. nerangke mbok sing seterang sedini mungkin. Piye to? Oh, dienggo Mas, iki sing dienggo sing nembang, sing bawa ora. Lah ya wis. Lah kok mbok sing undang kok aku. Jaluk tulung mangkeke niken. Ngono. Iya to. Kene kono ki piro to? Ora ana sak meter. Kok Ya jaluk kan, engko lek tarai Mas Bayu langsung nyampe ning aku kok tarai Mas Bayu sombong ra gelem nganu sampean. Nah, kok dikira nglangkai wong tuwek ya, Nduk. Ya. Masa wis tua ya cek butuh duit. Wong ya wis ora butuh apa-apa ae kok ya. Iya. Malah sing nom-nom ngene iki sing butuh skincare, butuh wedak, butuh barang kalir. Wis tuwa garek menikmati hidup. aku ki tuwek-tuwek sing seneng royal kok. Ku ya butuh duit lho kan. Damel napa? Oksigen. Oh, Ya. Ya. Men awake perkasa sehat. Udarane iki enak di. Iya. ora apa-apa oksigen. Dadi aku ki entuk duit tak tuwake oksigen sewanci-wanci panggunge ambruk ning Bayu. Butuh suntik. Suntik, ya. Suntik. Tipes kuwi mau suntik mau. Heeh. Yo. Tekan ndi ki, Mas? Ya, tekan guyung. Datan kinggan sarambut lamun ado caketing ati. Jangan apa ndongakne mantene napa dereng, Pak De? Wis, Kula sing dereng. lah dongakno. Ayo. Muga-muga kagem Mas Riki kalian Mbak Nata de Koko. Kok Nata Dekoko. Kok kaya panganan. Mbak Nata. Mbak Nata. Mbak Nata kalian Mas Riki dadi penganten sing sakinah mawaddah warahmah. Amin. Semoga langgeng, cepet diberi momongan, semoga berbahagia selalu. Amin. Ki wis apik bener ning jane kleru. Lah kok kleru nih? Aja ndongake mantene, ndongake awakmu dhewe ndang duwe pacar. Ora penting, yang penting iki karir. Ya ta, Mas? Heeh, karier sik. Ijik sekolah ya ben sekolah sik. Ngono. Mikir pacar. Kowe ngandani apa? Ya ben sekolah sik. Maaf. Kowe karo aku ki padha kawin mudane. Oh, padha nome kawin kok ngandani rek kae ngandani. Lah kuwi ijik sekolah sik SMA lho, masa ya terus SMA ra tau mlebu sisan. tuwek ngeyel tak suntik tenan. Lah iya. Loh, sing salah ki sapa? Ya. Ada tangkingan. Yes. Iya to. Yen cedak. Iya. Ana wong tuwa kleru rat kandhani. Yen cedhak tansah mulat. Sido. Wis rasa diapik-apik elek bakale. Sido setu. Aja nesu. Aja nesu. Lah apik-apik ra itu. Ya apik. Apik. Mas Gareng sae napa sae? Sae napa sae? Yo, Mas Bayu dibudalke. Jare mau njaluk dilem apik. Yo kuwi budalke jenazah kuwi. Masa ta? Wah. Jenazah iki kok saya apa saya? Lah kudune iki saya kan bahasa Indonesia kan bagus. Ah, Lah masa jenazah harus dibudalne bagus apa bagus? Bagus. bagus. Budalke ngono. Berarti enek wong mati iki jenenge wong apik. Iya, lho. Lah timbangane kok ora dibudalke dilatih kire. Ngono kuwi. Ya. Domine Lan mie goreng. mituno.
Pindha mimilan mintuna ayuni mas barengan tepi wajib sida aseba Wih, nanti nang ngekone lho. Sakno, sukmane kae. Brayan. Ayo. Braya Weh, sampun, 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 pun. Oksigen entek engkon. Ya, langgame, Nduk. aku ben aku mbok siksa ora apa-apa waton si asih iki sing nyedhaki aku Waduh, Dede. Ya. Ya Cahayu. Ya ampun to, Mas aku jongkrak-jongkrane lho, Mas. Oh, ngomong ngono senengane ngono kuwi karo bocah kok mboyo sing alus. Sing halus apa piye? Nggih. Oh, lek ra ditunggoni karo sing ayu ngono mbek aku mepet-mepet Lho, kok tak- bareng tunggoni sing ayu delan sampean kok lek nganti mbak iki gelem sampean wong digrogoti tok. Sampean ki wis tuwa, kudune sampean ki sadar diri. apa ya to Iyalah. Lek nganti wong wedok sing luwih Enom, gelem karo sing tuwa. tuwa. Kuwi berarti garek ngenteni dina. Ngerti apa gak? buktikan Ya. Iya. Aku kang sedya satuku wit nganti saiki Bapak Sani
salam hangat mring temanten anyar. Dua kali. Alhamdulillah. Apa Mas? Dalange kena azabku. Ngapa ta? Ket mau ngerjani aku lambune mati ra kuwi. Enggak, itu tadi sedang apa perbaikan aja. Tadi itu saking kepanasan. Oh, ya kan ya. Dimatiin sendiri. Oh, dimandek-mandekke ya kan. Dimandek-mandekke. Iya, dimati-matikan sendiri. Wiwi, belanono aku wi. Aku golek bola wiwi to. Wiwit kok wiwi. Wiwi kok. Iya. Alhamdulillah. Nduk Niken. Nggih, Mas. Matur nuwun karo Mas Riki ya. Nggih. Niku jane rak acarake wis rampung wingi bengi. Oh, Ning saking kepengine ditunggoni Nduk Niken Mas Gareng, lah niku nganti dina iki acarane isih dilanjutke. oh, begitu. Nggih. Terima kasih buat Mas Riki. Siap. Nggih niki yo wiwit ngaturke nawala sik. Nggih. Niki wonten nawala sing tak tampi. Apa? Menika nyuwun Gerajakan Banyuwangi kalian pepeling. Katur datang Mas Riki dan istri selamat menempuh hidup baru. Saking Mas Rian Anggalih, Biro Swasta CV Rian Tur Ngawi. Nggih. Maka diaturke sik niki bawa dandang gula pepeling. Nduk Niken gen dikancani karo Mbak Suci, karo Mbak Dita, karo Nduk Eka prihatin sih. Monggo ayo Mataram, monggo. Terus. Ae aoe aoe ngetan paling ular oe Iki dong apa iki? Dong apa dene iki? ora apa-apa Mbak Eka. Dalam Yong. Ya iki jatahmu 50. Ya iki kene. Terima kasih. Ayo Mbak anu Niken. Iki itu jatah ini 50 ini. Nah, ayo. Terima kasih. Suci. Kene bagian-bagian. Ya. Dita. Ayo kene. Oke. Mas Gareng. Apa? Ayo. Layangnya diwaca nih, Iki enek bagian. Tolong dijelaskan lagi. Ora apa sindianmu iki buta huruf to? Lah ngapa ta? Ora ngongkon sindianmu ngekek duit tok. Ben adil kabeh iki nek gaweane dhewe kok. Iya. Ya kan ya. Seharusnya tuh bersyukur loh Pak De, sama ora dicekeli duit, dicekeli layang. Cekeli layang tak gadekke kok. Nanti urupe iki. Kuale. Walik kok golek urupe. Ngene iki lho akibate wong pipis iki. Hubungane apa wong waca karo Lah betik? sampe to sempet. Ya. Oke. Apa kok oke? Jare kon maca. Wis tak maca iki lho. Dadi wacane game Unine ku mah piye? Unine. Tutuke apa ora? Ayo. Rasa.
Nyuwun lagu Grajakan Banyuwangi kalian pepeling. Nggih. Katur dumateng Mas Riki dan istri selamat menempuh jalan baru. Hidup Hidup. baru. Lah kene kowe ya iso macanya. Oh, kok apa ora kabeh ora nek sing bener to ucape. Ora bener maca tok ora entuk duit to. Ketoke sampean ki lagi PMS Pak De. Apa kuwi? Apa PMS. apa kuwi? Biasane wong wedok ki lek lagi PMS ki hawane nesu-nesu wae. Oh, aku lagi yo. Alah, PMS ki opo rambut. metu kuping kaya. Saking Mas Rian Heeh. apa ki Anggalih Nggih. Biro Wisata CV Riantur Ngawi. Siap, matur nuwun. Nggih. Wah. Wis tak waca ndi? Lah ya wis kok. Lah 50. Lah kok wis didum kabeh sah kok. Sudah rata kok. Wis didum rata kabeh kok. Sidenya itu loh Iki 4. apa wetone Bayu ya karo wedokan lomo iki. Karo aku blas. Aku trimo Mas Riki. sing Trimo Mas iki ya trimo kae manut aku kae kok. Oh iya toh. Ora bolongku toh. Ayo dibawani sik, monggo dibawani. Ayo. Bawane wiwit saka Mbak Eka Priatiningsih. Nduk Eka, Dalam Biong. piye kabarmu? Pangestunipun baik-baik saja. Panjenengan pripun? Sehat. Ya lho golek ini kan iki lho. Oh, Mbak Niken. Iya, Dek. Halo lho. Oh, gede aku kok. Kok iso Dhuwur gede? aku kok. Mang jelasnya ta Biong? Coba jejera. Kula kalih Niken anu, jejer. Dhuwur aku kok. Iya. Kowe Iya. arep Sik to Ken, nek menurutmu ngono kok iso kowe nyeluk aku Dek, aku iki kelas piro? TK ada. Ngawur. Aku lagi daftar PAUD sesuk. Lah kok wis kados omongane? Kok bangetan lah yo mulane cerdas. kowe jejer Eka ngene kaya nggo termos. Nah aku karo Niken kaya nggo tremos. Lah nek Niken jejer jenengan, ayo Ken Coba jejera kan. Lah dalah wis. Niken. Heeh. Kayak arep nyuntekke mbae. Ya bener aja nih. Ki sesuk arep tak terke suntik ben sehat Pak De. Check up itu penting. Ora apa. Wong apa-apa ora beneran. Ora iso. Kabeh kok elek rumah sakit. Aku wis gawe nesu dalane, gawe nesu sijene. Aku digawe nesu karo sinomane iki. Lah ngapa? Wancine aku nyambut gawe suguhane metu. Sampeyan aja gelo. Apa? Engko Mas Riki sak keluarga wis nyiapke kanggo jenengan dhewe khusus. Matur nuwun Mas Riki. Nggih, Nah, sampeyan ngadeg darane metu sampeyan ora bakale kok disiapke khusus nggo Mas Gareng. matur nuwun, matur nuwun. Sop, sego soto, pecel, jeruk, teh dadekke sak kresek. Wah, wis. Kuwi turan. Karek di blender diombe. Larek. Kaya jus wae. Ana ta jus sop. Yo, diaturke bawane sik. Heeh. Yo saka Mbak Dita. Yo. Yo. Sing didelok sing cewek sing ning isor terus ngopo to Mas Gareng kuwi? Awiteno sing ning omah ya wis ora kaya ngono. Ya diklentek. Ayo. Diklantheki gambar tempel. Wayahe Mbah Uti iki tarik benang ya, ditarik ngene, distraples. Kae malah tak kawat kok. Kok sik to tarik benang kok distrapler ayo distrapler. Nah ki ta ben kersane mboten kisu ta. Oh, tak laporke Mbak Putri. Kok gendep ping 5 kok lek anu udele malah ning kene. Ya, ini. Sakek prawinasis ngeling ngana wong urip ning donya. Wah, jan. Doro Gatut Kaca nonton wayang. Ndi Gatut Kaca? Kae mabur ke dhuwur. Nggih. Hati-hati lho Pak, ora jiblok nggih. Ampun nggih. Pacane kaya wong mancing lele ngono lho. Ayo, anu. Bebesan mong mampir ngombe. Ngrungokke Dita Bawa karo ndelok Mas Gareng karo ngematke bakso. Wah,
Enake ora jamak. Mangkoke jan persis kayak klambiku. Lah iya. Warnane. Heeh. Ya iki mangan bakso kaya mangan kowe iki. Ayo ganti Mbak Suci. Saat kelima waktu pentole cilik cilik medit era majan mangkoke cilik pisan pentole cilik cilik pisan Le kuwi kembangan mangkok kok diurek-urek. kudu tansah dipun lampahi. Alhamdulillah, bapake pelit, anake lomo. Matur nuwun ya, Nduk, aja tiru bapakmu. Ya, Wis tenan muni ngono. lah piye no? Oke, oke. Sing kaya anakmu. Oke, Ken, aku mau ngamanah. Saka Mas Riki, 1 juta buat dirimu. Iki saestu ta, Mas? Asli, aku ora ngapusi. Niki Heeh, tenan. Wis to, asli niki lho, nek ora percaya estu. Kula. Heeh, Mas Rizky. Soalnya Nuwun lagu napa Mas Riki? Mas Riki. Oh, terserah, pokoknya manut, Mas Riki. Kula niki. Nggih, heeh. Soale kowe kulino ngelem aku apikan nek sing ngelem cetil ora sah tak kei. Ya. Heeh. Tak balik ke anakmu. Tak balik. Ngene to. Bapakmu apian ya. Gowo ya, bapakmu apian. Ditampani. Endi? Endi? Apane? Saka Mas Riki. Ya, iki jatah iki asli lho. Muga-muga swarga donya papanmu. Apa ini kok nyelekit dongane? Ya. Ya. Mas Riki iki ngerti karo aku. Kok mulai kok kene ana dana kenakalan. Ya. Gandeng mes ditampa sawerane to Mbak Yuku. Ayo sik. Dadi bawane Jadi tutuke Mas Gareng. Nah, Yo. Bawane tutuke Mas Gareng. Setuju nggih? setuju. Lanjut. Sing nembang nggih Pak Degareng. Ora samene mungsuhi aku. Iki jane panggung wayang kulit apa saran penyamut? Iki kanca-kanca ora sana bui Pak Degareng gen karaoke. Ayo. Iya. Kok le mincuk-mincuk kaya brutu. Pak De. Wes entuk 100.000 ping 10. Pak De, kowe kan kadang ya wis tuwa lali tak gawake wae sik. Kowe iki nyinden yen bengi yen awan nak nyopet. Ora kenek. Yo, tutuke Mas Gareng. Ayo. Aku. Bawane tutuke. Ya tetep tak lakoni. Ya iya, kudu. Mangan bakso. Ayo. Widodo. Aja gelem ditinting wong. Ora krungu mangan bakso. Ora krungu. Jare yoga-yoga gen mangan bakso. Nek kene iki kowe kok nabok gamelan. Ana wong arep nembang kok tinggal mangan bakso, muga-muga keloloten. Lah jare mong kan mangan bakso kabeh, tak nyanyi ngono. Aja mak nek diganggu nek keselak. Doh, ting-tingan kok tak pundhutke permen. Nah. Ya. Salat kang limang wektu. Apik luwi. Oh, sing gedhe pancen TLK. Apa? Teleh. Lah ngapa ta? Nintinge dhuwure ra ono kok. Yo. Bales ke Pak De iki lho. Pak De Gareng LC jare. Apa? Lencong jare. Yo. Kudu tansah. Iya. Dipun lampahi. Ya, iku Cagak agama pakartikan. Ngedoken tumindak mungkar yakti urip mangya tentrem lahir batin bejo donya.
Ngapa to? Dene napase wis entek ra didegdeke. Kowe nek dok. Kene iki sing ngeden ora tekan gone. Yo buka celuk sik, yo buka celuk sakone Ken. Maka. Wis wancine tansah dilengke wis wancine padha didake aten wis mandang layae sembayang natapi wajib gawe Irama seger. Monggo. Monggo kur sedaya. Yo. Alhamdulillah, terima kasih matur nuwun. Ayo Eka, Suci, Mbak Dita Lenggasik. Nduk Niken. Mas Riki diparingi lagon wewayangan. Oke. Ayo. Iki yen iki bocah iki all-round sing anyar ya, sing lawas ya mlaku. Apakah arti nama Niken? Ayo Mas Hadreng, dijeki sik. Niki niatnya dari kecil kepengin jadi seniwati sing pinunjul. Terus Ken? Ken napa-napa mawon saged menika all round. Nggih, klasik ya iso, sing modern ya oke. Terus salindri. Saben dina isih tetep sinau nadyan saiki wis payu. Terus Lin? Lindungane sing digatekke ya lindungane Gusti sing murben dumadi. Terakhir Dri iki lho, Dri. Apa? Driat. Dri apa tebeke Jawa? Driya. Driya. Heeh. Driya. Ya ati. Driya atine apik. Nggih. Dadi iki yen apik kok aja mung apik wujud jaba sak atine ya kudu apik becik. Nggih. Tak dongak-dongake atimu apik, ketemu rejeki Amin. ya.
Ngono aja lali karo bae. Berarti kudu ndelok apa? Kudu golek jodoh sing jenenge rezeki. Aja rezeki iki beda. Rezeki ora maksudnya iki ketemu rezeki iki anu apa ki jenenge ya iso materi, ya iso pasangan. Nggih. Ning sing baku ketemu rezeki sing baku kanggo sanggamu urip nganti mati kuwi ngelmu. Amin. Ngono Piye ya. digatekke, Nduk, welinge Nggih. bae. Tembungmu piye? Digatekke welinge bae. Nggih, mumpung tasih urip mangkane Lah, kula gatekke. kudu aku lho. Iki ketoke klop. Ayo. Seneng yen aku mati iki seneng. Ya ora to, Pak De. Terus sing yang selalu mensupportku yang selalu membuat lucu siapa kalau bukan jenengan? Lah kene Oh, yo ngerti. Ayo aja ninggal sik, Mas. Aja. Arep aku iki duwe kanca gareng akeh. Wing Wah, ora. Aku wis entuk informasi. Wis. Kalau wilayah Ngawi khususnya kene iki gareng ya wis gareng sing original ngene. Nggih, heeh. Ayo, Saya masih- wewayangan diaturke sik, monggo dilanggamke sik, monggo. Yo, diaturke. Yo, Nduk. Ya, ayo Mbah Kakung, rada seru Mbah Kakung. Pak Kakung. Niki Ya. buka celuk. Nggih, heeh. Wewayangan kang rindu ilang sapa ing pantungku endah pasrianku sliramu jajan kong atiku tansah kelingan nesamu tanumbal sapa ing mandulu endah pasrianmu sliramu jajan kong atiku. Yo, Nanda. Nerangin, Nan.
Terima kasih matur nuwun, nduk niki lerena sik lenggah. Nggih. Ora anu den lenggah sik. Ah, kono bali angkrem meneh. Ya men saking laris iki bangsa nggon tenggorokan iki aja dipeksa. Oh, iso rusak pita suaranya. Nggih, mongko toko ora enek sing dodol. Wah, balik kene ya suwe. Niki nyuwun sambel kemangi. Oke. Oke. Kalian katresnan sejati. Yulimbuk sampun supe mirsani Yulimbuk kalih nduk niken tanggal 1 November wonten Keras Wetan. Oke. Menika Bu Carik. Oh, siap, Bu. Kuwi aku mbok jarak kuwi. Aku Mbok jarak. Bu Carik, Mas Garing Bu Carik. Pokoke wayangan ra nganggo aku daderes lu Bu Carik. Bu Carik, Mas Garing Bu Carik. Nggih. Mboten ampun digugu omongan dia. Mboten wong Bu Carik niku piyai iki luwes, Mas. Nggih. Bu Carik niku piyai sing seneng gojek. Lah iya. Piyai niku. Bu Carik gampang kowe wis sing ora nawake. Ora nek kaya wis tak tawake wis. Tak ning terminal kuwi. Mangsamu angkot kuwi. Yo, Mbak Ayu, ayo rene. Kene jedak Mas Gar yo, serampat. Monggo yo. Piye? Sindenmu iki telat ngombe obat. Mbak telat ngombe obat to? Sopo lae kaya ngono e, Mas? Ora sak kaget, kabeh ngono. Nek tak klumuke sing ngono-ngono kuwi aku ora bisa. Ya wis, aku maklum. Tak tekon. Sing waras-waras mboten betah ten mriki. Iya. Bayang iki kolektor barang antik. Iya. Kok sing buri-buri tak goleki sing pedhot-pedhot kuwi tak klumuke dadi siji ya ta. Basa mantan adu jago tak iso demung ya ora. Ya, wong kabeh iki malah kowe pahalamu gedhe. Oh, Ngopeni nggih. wong. Iki jenengmu sapa, Nduk Sayu? Nami kula Wadi. Heeh. Nggih, derek tepang sedaya kemawon para kadang nggih. Nami kula Diayu Kusmaningtyas. Siwala kaji kokok beluk. Oh, pancen rada sentet. Ngapa ta? Wong jeneng kok nganggo kokok beluk. Lah kuwi jenenge ciri wanci lene gawa mati Nah, niku. kuwi. Oh iya. Ah. Ora omahmu ngendi, Nduk? Kula asli saking Kota Madiun. Oh, iku cah Madiun. Cedak to. Nggih, Kowe cerak. kowe kok iso polahmu kaya ngene iki apa pancen darah seniman? Niku bapake dalang, ibuke penari. Bapake sapa? Mas Yogi Bagong niku dalang Madiun, Oh. ibuke penari, adine niku dalang cilik. Ngono. Oh, alah ya wis lumrah ya ngene. Ngertos, jenengan ngertos. Heeh, lumrah ya polahmu kaya wong kurang saon. Kok kurang Ya, saon aja pripun ta. to? Iya. Mula anu yo iki ana sing ngersake sambel kemangi. Terus anu Mas Gareng jangan lupa ini acara didukung saking wedding organizer Yayan Pro Guyung. Oke. Niku melayani rias, hiburan, sound terop dan lain-lain. Amin. Ayo, engko sapa sing kagungan kersa gitu.
gelare kaya ngeten iki. Pokoknya- Iki dienggo orkes Melayu ya masuk, dienggo wayangan ya hebat. Masuk bos, jangan khawatir, semuanya akan dilayani. Buktinya malam hari ini. Lah ngapa buktine? Orang tinggon kali jadi panggung. Lah iya. Yo kira Kreatif nggih Pak. Kreatif. kreativitasnya Betul, pihak betul. IO. Nggih, moko dimanapun tempat pokoknya iso digawe senyaman mungkin. Nek wis karo napa niku wedding organisir Mas Yayan Pro guyung niki. Nggih. Ayo sambel kemangi diaturke. Monggo, ayo. Awas. Yuk. Dua kali, yuk. Yup. As.
Mas. Nggih, terima kasih. Terima